Iki kok geseh karo suarane mau. Suarane ki renyah apik bareng metu kok tuwek arep modar kaya ngene. Ban. Nuwun sewu kula mbeta radio sinuwun. Yo. Ora dadi ngopo? Sing bungok-bungok mau sapa? Radio. Dudu kowe. Sanes. Ban kok senengane barang wis usum HP kok nek ndi-ndi gawa radio. Ono apa mlayu-mlayu? Ngaturaken ketiwasan sinuwun. Sewu ngrepatan diagung pangaksami. Yo ora dadi ngopo kangge matura kowe mbane abdine Yai Ratu Banowati. Kasinggihan mekaten. Kula menika ugi kaget. Nalika semanten kula menika nengga dhateng keng garwa Dewi Banowati mapan wonten ing taman Kadilengleng. Namung semunipun Dewi Banowati menika kepengin nglimpekke dhateng kula. Tindak ngaler tindak ngidul kados boten jenak penggalihipun tumunten kula titi priksa. Kula ngetutaken tindakipun ingkang garwa Dewi Banowati kula nuwun sewu lajeng kula sumerep glibetipun wonten satunggiling piyai kakung ingkang dipun singetaken wonten ing patengganipun Dewi Banowati sinuwun. Sing cetha le ngomong. Apa sing disingitke dening garwaku Yai Dewi Banowati? Nuwun sewu tadah deduka ingkang sakalangkung kathah. Sing cetha mbangane diketok gulumu. Sing cetha inggih nyuwun pangapunten Gusti Gusti Patih Sengkuni. Sing cetha anu menapa menika wonten piyayi kakung ingkang dipun singetaken ingkang garwa Dewi Banowati sinuwun. Wong lanang. Inggih. Prabu Koko Prabu atus pundi lampaning ingkang kula sandhang. Koko Prabu aturipun nemban Banowati ndelikke wong lanang. Wah, rak tenan ta. Wis deg-degan aku gek-gek kuwi sing bakal dumadi. Lole mban. Kowe iki iso matur kowe iso genahake sapa wong lanang sing wani mlebu ning taman Kadilengleng. Kula piyambak mboten mangertos. Namung kula sumerep glibetipun penemban kula sumanggaken. Kowe minggat. Nun. Kowe minggat. Inggih ngestaken jawuh kula nyuwun pangapunten. Rasa kakehan cangkem. Inggih. Ngestaken jawuh. Ora Bu. Koko Prabu, kula nyuwun paduka saged nyepeng dhateng menungsa ya murang tata. Upama kecekel dibondo tangane, krincung sikile, ajeng kula obong urip-uripan.
punapa ta mirah ingsun prihatin was bogong mijil tudak tanpa karya sangkang rinemekan Gusti gelung rino sak sekarnya Banowati kebangetan nggonmu ngorak-arik karo jagate Duryudana. Kowe tak muktekke, kowe tak sunggi-sunggi, kowe tak sungguh-sungguh. Tak lungguhake minangka dadi Prameswari. Nek ditemune kowe natoni atiku, Banowati. Ora nyono yen kowe tegel. Kowe tegel karo aku. Nuwun sewu nggih, kula aturi sabar. Aturipun mban menika kala wau namung paring dawuh utawi munjuk atur menawi ingkang garwa nembe nyingetaken piyantun priya wonten ing patenggan. Dereng wonten atur ingkang salajengipun nggih kula suwun supados panjenengan sabar. Wong wedok ndelekke wong lanang ning peturun iki ngapa? Monggo niku Banowati niku bojo kula. Bojo kula maniku Prameswari Ngastina. Inggih kula ngertos. Mbok menawi menika namung rencangipun saged ugi lho nggih. Kula nuwun sewu, sampun ngantos nggadahi panyakra bawa ingkang boten-boten kaliyan ingkang garwa. Jering garwa menika Prameswari negari Ngastina. Prameswari menika sak tingkah tanduk lampahipun dipun tulat dening para kenya sak negari Ngastina. Mila Dewi Banowati menawi badhe tumindak alampah bidang utawi sedeng menika badhe dipun petang-petang ingkang langkung jlimet. Jernyatanipun badhe hambebangeri dhateng asmaning Nalendra tuwin negari Ngastina. Mboten kados kawula alit kok nggih. Menika pangkatipun Prameswari. Ya disuwek-suwek atiku. Raos kula sampun boten karu-karuan. Nek nganti Banowati nindakaken sewiji-wiji kaliyan priya nika kula weruh bojo kula kaya weruh singgat pekatun. Dewate Pripun? kok mula aman niku bojo kula. Ditinggal ning ndi ora bakal ana wong iri-iriki. Nggih. Boten ajeng iri-iriki. Nggih. Kejaba nek ajeng nggih balapan. Mbok cangkem iki sing apik. Lah sampeyan iku wong ana wong susah kok omongane ya sak geleme dhewe. Bawan wonten dawuh nggih. Kurawa diketapke. Upama wong lanang sing bedang kali Banowati kecekel bondo tangane krincung sikile. Kula dhewe sing arep matrapi pidana. Kula nek ngestakaken dawuh. Oh, Duna. Wonten dawuh
Ratri tindak dhateng Taman Kadilengleng. Inggih, kemarengipun Yen pancen sing bidang Banowati niku wonge digdaya, yen akal men digarap Kurawa, yen akal sampeyan kudu iso garap karo manungsa niku. Oh inggih, inggih. Ngestaken dawuh nggih. Hartomarmo wonten timbalan tentremna penggalipun Kakang. Nggih, ngestaken dawuh. Nyuwun pamit madal pasilan. Namung sak mangke mugi paduka sampun ngantos nggadahi raos pangraos ingkang boten sae lho nggih. Monggo penggalipun dipun tetepaken supados penggalih paduka sampun ngantos goreh rongeh. Asesanti kemawon wonten penggalih panjenengan supados tetep ing kamulyanipun nggih. Sri Bala Dewa Narpati Dwinares ora Kresna kalangkung tresnanira marang Dyabanon marang Dyabanon Cinawi. Wah, panusmaning jajalan acertaning bauna iblis lanat. Wah, lah kok bener ucape umban matur ngesang Kyai Prabu Duryudana. Yen to Yai Ratu Banowati ndelikke menungso. Lah kok dadi barang aku tekan kene ora paling iki Bagong iki. Wah, konangan Satpol PP. Piye, Dik? Tanggung jawabmu kok Prabu kan bekti kula konco. Yo. Kula tampi Yai Ratu. Ngaturaken ngaget raos semana kula tine penyayipun Koko Prabu rawuh wonten ing Taman Kadilengleng. Monggo mboten taliwara ing saderengipun paring kula badhe cemadung dawuh badhe wonten menapa? Yai Ratu. Wonten dawuh. Kula badhe nyuwun keterangan ingkang gemathok. Ngengingi babakan perkawis menika mboten namung bebangri dhateng asmanipun Yai Prabu Duryudana. Nanging bebecer dhateng Sasrawirang ingkang badhe disandhang dening negari Ngastina. Niatipun Yai Ratu menika menapa? Inggih. Mboten menapa-menapa, Prabu mboten menapa-menapa. Lah kok panjenenganipun wonten mriki Bagong menika mapan wonten Taman Kadilengleng. Monggo sampun wonten emban iki matur dhateng Senmu Yai Prabu Duryudana menawi panjenenganipun Yai Ratu Banowati menika nyingetaken sawijining priya. Sareng kula titik wonten ing Taman Kadilengleng mboten pangling menika Bagong. Inggih, mila mekaten Bagong. Nun.
Ngopo kowe nang kene? Marani yangku. Aja cemetan. Aja sapenake dhewe. Iki Prameswari, pun ngerti. Wong kula mriki ya ora karep kula dhewe diceluk kalih Ndara Banowati kok. Kula teng mriki niku nganti bingung. Malah niki mau sampeyan nek ngerti malah saya kaget. Saya kaget piye? Dewi Banowati mengungkapkan cintanya kepada saya. Lho, estu kula mboten gawe kawau mau upama wah ya HP ku entek baterene. Arep tak rekam mau nek nganu supaya ana buktine kok. Yai Ratu. Kula menten maring adawuh. Menapa mboten kanthi akan menika mbebangri dhateng asmanipun ingkang Raka. Asmanipun Yai Prabu Duryudana. Kula nyuwun pangapunten. Lho kok suta kemawon kula sakmenika sampun mboten tresna lan Prabu Duryudana. Lho, inggih saestu. Ternyatane-pun tresna menika mboten saged dipun peksa. Tresna menika mboten saged dipun jiat. Tresna menika uruping jiwa ingkang suci mrentra saking lebeting sanubari peparingipun Gusti Mahanasa. Kula nuwun sewu Kakang Prabu menawi panjenengan sakmangke badhe dukani dhateng pun Bagong kepeksa kula nyembetengi dhateng pun Bagong. Sinten kemawon niki badhe gendhak sikil kaliyan Bagong. Mangke menawi Bagong sakit kula badhe nyakiti awak kula piyambak. Menawi ngantos Bagong menika pecah, kula badhe nglampos diri. Walah dalah karepe dhewe. Cetha yen to Prameswari Kresna kuwi jeneng putri ingkang lobok kembene kendho tabiye. Ora pantes kena patuladaning para kawula sanegara ing Ngastina. Ing ngatasé Prameswari kok ramban-ramban tresna karo wujuding kere getibal 17 sing jeneng Bagong. Yai Ratu, wis ora ana gunane aku gunakake tanceping tata krama marang Yai Ratu Banowati. Nyatane wis wegah nama warah nampik pitutur becik. Ngorek-orek marang pasuryaning Yai Prabu Duryudana, ngorek-orek marang pasuryaning Nata Mandura Prabu Baladewa. Bagong, kowe ora minggat saka negara Ngastina. Wah, glandang nenggala leganing atiku. Nek kowe arep gendhak sikara karo Dewi Banowati. Padha karo kowe natoni atiku bel. Lho. Bol piye? Jenengmu sapa? Baladewa. Ah tundang bol kok ora gelem. Tobat ngremenaken Kamas panjenengan wantun kaliyan Kakang Prabu Baladewa. Santai wae. Santai. Tresna kuwi abot, Dik. Tresna kuwi abot. Sapa sing ganggu gawe karo kowe? Aja kok menungso dewa mudhun tak tandangane. Matur sembah nuwun. Ha, santai ya. Inggih. Memburi kono. Inggih ngesnaken dawuh. Ditebahi. Inggih. Engko aku bar perang langsung sare ya. Inggih ngesnaken dawuh. Kowe adus sisan. Nun Adus sisan. inggih ngesnaken dawuh. Saiki arepmu piye, Mas? Lho. Wani karo Baladewa sing tak wedeni apamu? Kae garwane Yai Prabu Duryudana. Dewi Banowati wis ora seneng. Wong ki nek bebrayan landhesane wis ora tresna, ora bakal iso apik kedadeane. Ah, Banowati seneng karo Bagong. Mula ana tetembungan Giri Lusi jalma tan kena kinira. Nadyan mung sak Bagong mbok menawa dina iki Bagong entuk rahmating Hyang Mahanasa, entuk katresnaning Banowati. Picak po aku disenengi wong wedok kaya ngono kok ora tak tampa. Lho, ning kowe wis duwe bojo, Pegat. Apa ora masalah. bojo jak omong gagap-gagap kok. Diopeni nggo ngopo? Wis blanja Bu. Durung. Mangkel aku. Biyen ki lancar bareng wis anak-anak kok gagap-gagap. Wis ngliwet durung Bu.
wis ning meletes. Ngarmuni penake pe. Ra tekan. Wah, dilereni anak wak titipke panti asuhan. Rampung dhaup karo Dewi Banowati. Prabu Duryudana ngerti aku dhaup karo Dewi Banowati sok. Kena serangan jantung. Mlebu ICU, kae napas buatan ora ketututan, mati. Aku dadi ratu nang negara Ngastina. Wah, dapurmu kuwi. Lho. Malah ngecelo Baladewa. Asale ngunake dapur tuwa aku karo kowe kon dapur-dapurke. Bagong. Nun. Kowe wani karo aku. Nun sewu nek pisan niku lho paksa wani niki perkara cewek. Niku perkara angel golek-golekane. Nek perkara dhuwit ora masalah. Nek perkara lemah ora masalah. Perkara apa-apa ora masalah. Nek perkara wong wedan iki sedumuk bathuk senyari bumi. Kula rung tau ndumuk bathuke Banowati. Kula nek nganti sampeyan ajeng mepalangi karepe Bagong rawe rantas malang putung wela metu jaba eman ayune kaya ngono etokke jaba terus meng apa padha wae meng padake wah parusmari jajalan ora minggat kroya Kurawa ora minggat gegulung dening aku Baladewa. Kelapa kepranggul mungking ngayuda kebapak nyobawat nyobentar bawat nyobentar wah kaget aku bareng Kanjeng Koko Prabu Mandura paring dawuh karo Sata Kurawa yen to sing nyolong Banowati Kakang Ayu Banowati wujude Panakawan sing aran Bagong. Dasar para nyata Kartomarma iya lho ora basa karo aku lho calon adi kowe lho adi piye adi IP piye IP-mu pira hah 3,5 nyandak ora iki malah aku bingung ngomongan karo kowe bingung aku nek omong dhewe bingung kok arep ngopo kowe rantak-rantak laku ning para Sata Kurawa nyekel Bagong kowe aku penjahat kok. Aku pesakitan wae piye? Kok arep dicekel. Salahku nggo napa? Luputku nggo napa? Kowe wani tresnani Kakang Mbok Ayu Banowati. Sing ngomong tresna ora aku sik. Ning mbakyumu Banowati. Ngomong tresna karo aku. Kowe kok nampa? Kowe rasa selak, kowe aja munafik. Upama kowe tak takoni saiki, nek Banowati omong tresna karo kowe nolak. Heeh. Nolak. Muni yo. Kowe nolak ya. Muluse kaya ngono ya tak tolak. Hah? Gene ra iso wangsulan, normal mo, Karto. Aku menungsa normal. Aku ndek akal budi. Lah ana wong ditresnani wong kaya ngono kok muni aku moh, aku wis duwe bojo. Wah, telek. Kamanungsan wae sing diitung, aja sok suci. Oh, macem-macem. Ayo muni ya.
Mula tak labuhi tenan. Wis tak niate pokoke. Wis ben apa-apa supaya entuk Banowati. Kowe wani nyenggol Kakang Mbok Ayu Banowati tak pecah sirahmu. Monggo mau wis tak senggol iki. Tak senggolono apa? Apa kowe perlu ngerti? Tak kandhanono kowe mung kepengin. Pecah sirahmu. Pecah genti sirahmu. Upuh godhong sirahmu tibakno nyong. Hai. Wah. Waduh. Gilani pun man boten ajeng perang lho. Lah piye? Bagong kula antem ora dirasake. Bareng gelem males jijiki man. Dilatih rai. Terus kabeh. Mungsu-menungso kok kaya mungsu kirik. Oh, lho niku man. Malah mbaung. Lah wis. Upama Kurawa ki takon mungsuh Bagong kabeh mesti malah do kewirangan. Kakang Durna, pripun Nggih, Pate? Sing nyolong Gusti Ayu Banowati Bagong. Terus Kurawa pripun? Kurawa ora ana sing mangga mulya. Upama kula ken maju mesti kewirangan. Nggih, mboten sah suwe-suwe. Nggih. Kula sing ajeng maju. Bagong Panakawan, kowe kena dipringgake becik apa ora? Ora gelem tak kena pringgake becik aja nglakon dosa tiban cundha manek, ora nglakon tinjong akhirat aja dutak Panawantana.
Durna sing maju rada abot iki. Nek ora tak wirang-wirangke tuman wae Begawan Durna. Ayo maju kene mungsuh Bagong ora isin aja dundang. Ana kawan Bagong. Kok kaya tau weruh ta aku. Isan aku manuk paning jajaranan pripun Kakang Durna? Mbah. Kok embuh maju dereng suwe kok wis mundur. Pancen setan kok Bagong iki. Lah pripun? Lah pripun? Saman wis weruh e. Dereng. Lah kepanjingan apa kok dadi sak cetane dadi sak sedyane ana. Bagong Malik jaran Depate. Oh. Monggo pun jengking. Kula mandhegek niku pas teng riku niku. Terus dibiyak-biyak dhewe nika. Buntute dunggah-unggahke. Waduh, kelingan sing ora-ora Depate. Kelingan jaman semono. Jaman semono ki lawange ketok ciute. Kula ajare. Nek ora ndodok nguyuh maneh. Pripun paman? Kurawa panci mboten majeng sedaya. Mergi nek kula ken majeng sedaya malah ngerundhe wektu mengke mboten ajeng kelakon. Mboyong dhateng Bagong. Terus Kakang Durna majeng dipun wirang-wirangaken. Diwirang-wirangke pripun? Bagong malih wujud jaran. Kula maju kula ya wirang. Bagong dadi napa? Dadi kirek. Patih kok mung didhepi kirek. Kok ngerti makeman kula nggih nggih. Sampeyan niku patih. Panganane kaya ngono. Mula ya diwirang-wirangke Bagong kaya ngoten. Monggo kula semanggaken. Wah, latri seminggah. Kon piyak sak landhan Wadyapala Sata Kurawa. Bagong ora mingkes para Prabu Baladewa grete nenggala jeblok ketemu Bathara. Eling-eling kula Bagong. Nalika semanten titah ingkang dugal kewarisan sumurup nata Mandura Prabu Baladewa. Nglika Kyai Nenggala murup sak obor.
Ndadosaken gagating driya Lurah Bagong parandiring mangke jroning wani ana rasa wedi. Ing Ciptaarsa mlajar parandine kasurung tanggel jawab. Mila kinayoman dening Dewane Ical wujuding Lurah Bagong Nata Mandura Prabu Baladewa. Semanane ngrat gleng-gleng jagat manus maning apa ya lali anak Yaudu Baladewa nek aku iso dadi Baladewa amon Srawata jamrate manyeng panca padha iki Nata Mandura Prabu Baladewa Nalendra Mandura. Wih, lele. Kowe wani maju nang arep Prabu Baya, tak tunggu nang kene we Baladewa. Lho iki piye iki? Lho iki aku kok ya kok ngedep kaca iki piye? Kaca sapa? Lho iki sapa iki? Iki sapa ngawur? Iki Nata Mandura Prabu Baladewa. Ya Balarama, ya Waning Pinta, ya Wasi Jaladara, ya Anom Sucandra. Wah, setan iki. Setan iki suarane Bagong iki wis aja ngawur iki Prabu Baladewa wah gugu karepe dhewe kowe dudu Baladewa ingsun nedeng wae lagi wae kundur marang negara Mandura karonse karo Dewi Erawati wah setan wah kowe Bagong kowe ngino karo Nata Mandura Prabu Baladewa kowe ngino karo Nata Mandura Prabu Baladewa kowe nyek karo Nata Mandura kowe ngilani cacane Nata Mandura Prabu Baladewa ati kowe jane pedet cendak ora iso kowe tiru aku ora iso kowe iso wae kowe kecepetan le omong anggere alon-alon ya aku iso ngrekam ora bakal mati dhisik kowe. Setan alas gugu karepe dhewe. Wah, Bagong kaya winong-wong dening dewane. Karo sapa-sapa iso menang, karo sapa-sapa iso unggul yudane. Ya, apa entuk kira Baladewa kalah karo kowe? Yai Ngastina sampun ngantos kuwatos enggalih. Wah, kowe tak kandhake juragamu mbuh dadimu kowe Bagong.
Koko Prabu persasat kadidine ngentosi sileming malwa gabus kumambanging Sila Kresna parandene sakmangke paduka sampun kepareng tedhak wonten ing Praja Ngamarta kadidhe lumamping wanci pula kepapak obor sastra biar padang trawangan. Koko Prabu sawetawis lenggah kula ngaturaken pambagya pana krami sarawuh paduka Kanjeng Koko Prabu ing Dwaraka. Yai tansah pinanganing kawidadan niring sambi kula sawanipun ing Raka ing Ndrawati. Asung pambagyanipun Yai sampun kula tampi karya bombong raos ing manah kula. Namung kepareng kula ngaturaken pudya pangastawaningipun Kakang kunjung ngersa paduka Yai Prabu. Kula pundi cundhaka panglingga murda amawahana kabagyaning gesang kula Koko Prabu. Kresna kakangku, aku ngaturake basa aku katura. Dimas katengipun Kakang Werkudara ndak tampa. Ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana ndak gegem dadiake jimat. Koko Prabu, kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya, Arjuna. Ndak tampa siap diatur bekti kalawan pun Kakang pangestunipun Kakang Tampanana. Kula pundi nggo jimat paripin dayanana ing kasantosan. Koko Prabu kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk. Koko Prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya, kembar. Ndak tampa pangestu Tampanana kembar. Iya kula pundi nggo jimat nggih. Kula pundi nggo jimat paripe Koko Prabu. Yayi. Sumangka sawanipun ing Raka ing Ndrawati mituhu dhateng nawala ingkang sampun kula tampi bilih ri kelenggan sakmangke ingkang Raka tinimbalan sowan Montergari Ngamarta. Mengko raos kados pundi? Mugi kepareng hamba barana ingkang dhateng Raka ing Ndrawati, Yayi. Koko Prabu mboten badhe ngrembak perkawis negari Ngamarta. Miwah kanalindranipun ingkang rayi pun punta babar pisan mboten. Namung nyandadosaken sengkel raos ing manah kula kodheng sutaning manahipun ingkang rayi. Krana tembang rawat-rawat bineta mbok bakul sinambi wara nadyan dereng wonten aturipun Kyai Semar ingkang katur dhateng ingkang rayi ing Ngamarta. Nanging krana saking reraosanipun para kawula saengga sampun dumugi wonten talinganipun ingkang rayipun Puntadewa. Bilih Panakawan ing Ngamarta inggih menika pun Bagong. Koko Prabu dinten sakmangke nandhang sakit utawi nandhang ruga. Ngemuti bilih Pandhawa menika tansah ginala wentah dening para Panakawan. Malah saking pangraos kula tanpa pamomonging Kyai Semar saat majanipun kula kinten Pandhawa mboten saged mukti ngawibawa Nyakrawati kados dinten sakmangke menika. Milodoh nyana cerak nyana sami mestani menawi kula supe dhateng kawontenanipun Panakawan kuwatosing manah kula adeking para Pandhawa cinacat dening para kawula sinengga satunggiling bendara ingkang supe dhateng kawontenanipun abdinipun inggih menika Panakawan. Mila Koko Prabu kawontenan kados mekaten menika kula namung jumurung dederek kersa paduka Kanjeng Koko Prabu menapa ing kedah kula tindakaken jagat waisane Bathara Wayaktura jagat. Yayi syukur menawi paduka Yayi tasih emut dhateng labananipun para Panakawan. Ing mekaten Pandhawa tansah ambumi tegesipun nadyan sampun ngrengkuh kamukten derajat pangkat ingkang semanten menika kala wau parandene boten supe dhateng menapa ing dados labetanipun para Panakawan. Koko Prabu kasinggihan mekaten. Mula Werkudara, nggih. Gandeng Yayi Darma Kusuma wis paring dawuh kaya mengkono. Alapa tentopun Kakang lawan Siadi apa dene Janaka. Luwih-luwih Yayi Prabu Punta kersa tedhak marang Karang Kadempel tilik marang kananing Si Bagong ingkang kondange sarta pawarta ingkang sumebar. Bagong nandhang lara. Sak ora-orane tilik marang kananing Si Bagong syukur bage
bisa dadi sarana waluyaning Panakawan Bagong Bratasena. Bremara remangus myong ngambrang kati karunaning kaswase yaning marga memalatkum dosang gondo wastrat mojo dereng ngantos paripurna mimbal wacana kasaru ing mlajar-mlajar ngenata Mandura Prabu Baladewa karya kagiat sangya para Pandhawa. Bala Pandhawa ya gumulung mangung siring sata Kurawa Kambahung Kesra katite merut layut sagung praratu Koko Prabu ndadosaken kagiat sotaning manah rawuh paduka ingkang sengkan-sengkan datan pepepoyan Koko Prabu wonten menapa? Wah, bule kakangku gawe kaget. Napa bule kakangku? Koko Prabu wonten menapa dene paduka rawuh ingkang kados mekaten? Yayi, sewu-sewu kalepatanipun ing Raka Tadawadana. Anggen kula sowan mongko tanpa cecala ingkang saderengipun. Karana sumengkaning raos sing tan bangkit pinambeng daya-daya saged pepanggihan kan kadang-kadang kula para Pandhawa badhe ngaturaken lelampahan ingkang bebangeri wonten negari Ngastina. Kenging menapa paduka paring dawuh ing mekaten Koko Prabu wonten menapa? Kenging menapa paduka paring dawuh mekaten Kresna kula wonten paring adhawuh Werkudara. Nggih. Arjuna kula wonten paring adhawuh. Cetha nadyan ngumandangi para Pandhawa ki tresna asih kalawan Panakawane nanging tresna asih ing para Pandhawa marang Panakawan mau digunakake kalodhangane dening para Panakawan ingkang gawe wirang marang Ratu Ngastina gawe wirang marang Nata Mandura Prabu Baladewa. Koko Prabu paduka paring dawuh menapa wonten lampahan ingkang magepokan kaliyan para Panakawan teka mekaten ya sing pangandika paduka Kanjeng Koko Prabu. Yayi, kula wonten paring adhawuh. Ngastina geger amargi sedaya para kawula ngraosi dhateng lampahipun kadang kula Yayi Ratu Banowati. Yayi Ratu Banowati sakmangke nyingetaken satunggiling priya mapan wonten ing Taman Kadilengleng. Sareng ingkang raka nanjaken sinten ingkang dipun singetaken dening Yayi Ratu Banowati. Mboten kanthi kanyana-nyana punakawaning Pandhawa inggih menika Bagong ingkang gebang kelawan anak Prameswari negari Ngastina. Koko Prabu. Nggih.
menapa ing paduka ngendikaken menika menapa sampun wonten bukti tuwin dasaripun Kresna aku sadu arep dhewe karo Bagong malah Bagong mirah-mirahke karo pun Kakang nganti pun Kakang disuraki dening para kawula sak negara Ngastina. Wah, ora nyono. Kabare gering. Kabare lara malah tekan negara Ngastina. Weh lah dalam Werkudara aja kesusu lho. Mungko mundhak ke seluruh dalan sing kleru. Aku ngerti pambeganing Bagong si Adi ya wis apal marang pambeganing kono kawan. Yo. Ning Janaka sing ora sranta tumuli klepat ninggal negara Ngamarta. Merga pun Kakang ngerti apa to sababe Janaka nganti kaya ngono kahanane merga Koko Prabu paring dawuh yen to Bagong gebang kelawan Pramesmari ing Astina Yai Ratu Banowati. Yai kasekecaan lenggah ing lakon prayogi kula badhe anungka pelajaripun kadang kula panengah. Koko Prabu kula titip jiwananing kadang kula pun Janaka. Kresna Senayang manggalung mintonaken dhewe kramanira kang kumidiraning asta Arjuna kula wonten maring adhawu wong nuruti karo karep wong nuruti lawan hawa kuwi tinemune ora prayoga lho Yayi sampun boten saged ngampah dhateng mubal babaling kanepson iya aku percaya kaya ngapa to rasamu kelawan Yayi Ratu Banowati nadyan pun Kakang ora nate mbok wenehi ngerti nanging aku wis ngerti gelagat lan pasmon. Inggih. Mula ora aneh yen to kowe nampa kabar saka Prabu Mandura banjur mubal kanepsonmu. Satema ora iso mbok peper. Tumuli kowe mentala karo Bagong. Lah iki perkarane ngene. Nek nganti Bagong nyemplung segara iki mau tekaning pati kowe tanggung jawab karo Semar. Siji, angka loro. Yen apa kang dingendikake Koko Prabu Mandura mau sayektine ora padha kelawan kasunyatan, tanggung jawabmu saya akeh. Koko Prabu, ora usah dadak kowe nyebut karo kadangmu Ndarawati, merga kowe wis wegah nampa warah nampik pitutur becik. Takon sabar, takon alon-alon. Ning kowe meranggal, kowe nerak pacak nerajang perbatang, kowe marojol saka sela-selane Garuk. Parang paduka kula kados pundi dititik negara Ngastina. Yen pancen engko Bagong ora ana tegese Bagong mati. Yen Bagong ana tegese iki ana lakon ingkang aneh-aneh ana ing jagat Arjuna.